Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'dah. Sadatinal ulama'il afadil al-a'izzah, wonten pangarsanipun para alim, para kiai, sesepuh dalah bini sepuh ingkang dahat kinabekti, wabil akhas nahusul akhas, panjenipun al-mukarram simbah Kiai Haji Daldiri. Kangkula mulyakaken panjenenganipun Bapak Kiai Purwadi. Panjenenganipun Bapak Kiai Muhyanto. Panjenenganipun Bapak Kiai Haji Hasyim Syamsuddin. Panjenenganipun Bapak Kiai Musyaffa Ustaz Junaidi. Dalah panjenenganipun Ustaz Imam Asim. Matta'anallahu bituli hayatihim. Ingkang kita dereki punapa ingkang dados mau'idhatul hasanahipun dalah kita antu-antu barokah manfaat soho doaipun. Priyageng pangemban pangembating projo satrianing negari noninje Bapak Roh Isul Qaryah utawi Bapak Kepala Desa Desa Glagah Gunung leres Mbah. Wiwit saking Bapak Kepala Desa lan sedaya perangkat-perangkatanipun ingkang kita dereki punapa ingkang dados program-programipun. Jajaran kepengurusan Jamaiyah Nahdlatul Ulama Syurriyatan au Tanfidziyatan sedaya ingkang kawula mulyakaken. Jajaran panitia pengaosan akbar dalam rangka mengeti Maulidur Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ugi ingkang sampun ngeparengaken kula sowan mriki ngaos sareng-sareng sedaya panitia ingkang kawula banggaaken. Para rawuh
hadirina wal hadirat rahimakumullah. Allahumma boten kata lupen dumateng grup hadroh napa jenengane Rijalul Ansor niki panci saking mriki napa bon-bonan saking oh kecamatan Kali Kajar berarti bon-bonan wong mriki lak sapuran to ingkang tansah cinaketing manah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wonten ing kesempatan siang menika kula lan panjenengan waget sareng-sareng hadir. Waget sareng-sareng rawuh menghadiri pengaosan akbar dalam rangka Maulidur Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten ketang ibu-ibu nek tak sawang-sawang saking nginggil kayane wis mulai akeh sing wis do pegel. Pun pegel napa dereng Bu? Alhamdulillah. Wong lanang-lanang nek tak sawang-sawang sekon dhuwur kayane wis mulai akeh weteng-weteng sing wis do ngelih. Ngelih apa warek, Pak? Warek kiyaine sing ngelih. Soale nek kiai niku Bu tanglet kalih Mbah Kiai Hasyim niki. Nek dikon dahar rawani tanduk akeh-akeh. Ana kiai kok tanduke kedak-keduk sing pinggir batin, kiai kok ngragas. Nggih Mbah Hasyim nggih. Dadi alhamdulillah Lila. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken ngaos kalih tiang Temanggung alon-alon asal kelakon. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setunggal wekdal dawuh man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal kiamah. Artosipun sing sapa wonge gelem ngegungke dina lahirku, sing sapa wonge gelem mulyake dina lahirku, dawe Kanjeng Nabi kuntu syafi'an, ingsun bakal paring syafaat, ingsun bakal paring pitulungan benjang wonten ing yaumil kiamah. Allahumma mila awak dhewe kala wau kroyo-royo tindak saking dalem, kroyo-royo ninggalke gawean omah mung kepingin takzim ihtiraman li maulidin nabi ngegungke dina lahire Kanjeng Nabi. Muga-muga awak dhewe besok ting akhirat oleh syafaate. Allahumma amin. Aja meneh awak dhewe Pak sing Islam sejak lahir. Mbahne dhewe Islam, nggih. Bapakne Islam,
buyute Islam, canggae Islam, warenge Islam, udeg-udeg siwure Islam, gedebong bosoke. Aki rung cetho nek wis keduren Islam, alhamdulillah. Wong Islam kok gelem ngegongke dina lahire Kanjeng Nabi. Wong Islam kok gelem mulyake Maulid Nabi. Niki wajib syafaate Kanjeng Nabi. Allahumma gek wong kafir mawon, Mbah. Wong kafir sing ora Islam, wong kafir sing ora percaya karo Gusti Allah, wong kafir sing ora ngandel karo Kanjeng Nabi, ning seneng lahire Kanjeng Nabi oleh syafaat, padahal kafir. Sinten niku? Abu Lahab. Sopo Mbah? Abu Lahab. Abu Lahab niku mbahne wong kafir. Abu Lahab niku mbahne wong elek. Abu Lahab niku mbahne wong jahat sak ngalam donya. Abu Lahab ning wektu semono Abu Lahab krungu kabar yen Aminah lengandut wis nglahirke bocae ganteng wangi awake resik sing diparingi asma Muhammad Rasulullah. Saking senenge Abu Lahab, Mbah. Abu Lahab niku duwe budak. Budak sing paling apik sak negara Mekah. Budak sing paling gemati sak tanah Arab, budake Abu Lahab jenengane Suwaibah. Sinten Bu? Suwaibah. Suwaibah niku budak sing paling gemati. Suwaibah niku budak sing paling ayu. Wajahe putih, irunge mancung, mripate mblalak mblalak, untune rata miji timun, rambute ngandan andan, bodine mek dut kaya gitar Spanyol. Kok ngguyu kaya ngerti gitar Spanyol. Pokoke mendekati sempurna. Zaman biyen jenengane budak kuwi mbah, nek sing gemati tur apik wajahe, regane larang. Regane larang. Mula budak Suwaibah ki nek diaji kerto, regane ki miliaran. Budak Suwaibah niki mbah, regane miliaran. Tak takon bapak-bapak, sampean wis tau ngemek duit sak miliar? Ibu-ibu pun nate ngambu duit sak miliar? Dereng to? Duit sak miliar ki jan okeh banget mbah. Umpomo duit sak miliar ke ditukok ke bakso, wanjuk bakso sak miliar kuwi disuntak nang glagah gunung, kuwi kira-kira sampeyan melaku sikil kesrimpet emi, ngadeg sirai kesundul indil-indil.
bakso sak miliar. Masya Allah. Budak sing apik, budak sing gemati, budak sing ayu dimerdekake karo Abu Lahab. Mergo saking senenge Abu Lahab krungu kabar Kanjeng Nabi Muhammad lahir. Masya Allah. Boso Abu Lahab niki mati, Pak. Mlebu jero kubur. Abu Lahab saben dina disiksa karo malaikat. Setiap hari Abu Lahab niku dipukuli, digebuki, disiksa habis-habisan kalih malaikat. Kecuali dina Senin. Kecuali dinten napa, Bu? Senin. Pendak dina Senin Abu Lahab nang jero kubur sentosa uripe. Kepenak uripe. Dipun critakaken pendak dina Senin niku, Pak, saking tangane Abu Lahab niku ngucur banyu putih sing banget segeri. Ngucur banyu putih sing rasane banget nikmate. Libur disiksa, libur digebuki, niki anugrah. Mbiyen nalika Kanjeng Nabi lahir, Abu Lahab melu seneng, Abu Lahab melu bungah. Niki anugrah wong sing ngegungke dina lahire Kanjeng Nabi. Niku wong kafir. Ane awak dhewe wong Islam gelem nganakke muludan, wah berkahe gede banget. Allahumma bapak-bapak saya sehat awake. Ibu-ibu iso tindak haji umroh. Sing rawuh cepet lunas utange. Allahumma. Ane utang kok sing muni amin pirang-pirang. Alhamdulillah. Niki para rawuh. Napa malih diparingi syafaat besok ana ing dina kiamat. Niki setunggal keuntungan malih kanggone awak dhewe umate Kanjeng Nabi. Wekdal kula ngaos kitab Durratun Nasihin, ngaos Ramadan. Teng berikut diterangake setunggalipun cerita. Dunya niki campuh dina kiamat. Walhasil menungso lebar kiamat urip nang ora-ora mahsyar. Teng ora-ora mahsyar niki berkumpulah menungso sak ngalam dunya. Awit mulai Nabi Adam tekan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat-umat Nabi terdahulu, Pak, ting ora-ora mahsyar niku somong goleki nabine dhewe-dhewe. Sing umate Nabi Nuh goleki Nabi Nuh, amrih golek syafaat. Boso wis ketemu karo Nabi Nuh, Nabi Nuh. Kula umate panjenengan Nabi Nuh nyuwun syafaate, nyuwun pitulungan Nabi Nuh. Jawabane Kanjeng Nabi Nuh, aku ra iso nyafaati kowe, Mas. Aku ra iso nulungi kowe, Kang. Wong aku dhewe gek sibuk ngurusi urusanku.
Lan jenengan ngurusi napa Nabi Nuh? Ngurusi anakku Kanan sing angel kandhanane. Nabi Nuh mboten saged paring syafaat. Umate Nabi Ibrahim nggih ngoten, somo madosi Nabi Ibrahim amrih njaluk syafaat. Begitupun umat-umat Nabi sing liya, Nabi Isa, Nabi Idris, do golek syafaate dhewe-dhewe. Sedaya nabi ra ana sing iso nyafaati. Sedaya nabi mboten wonten sing saged paring pitulungan kejawi namung setunggal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhiripun penduduk mahsyar niku mbah berbondong-bondong rombong-rombongan do marani Kanjeng Nabi amrih nyuwun syafaate, amrih nyuwun pitulungane. Mula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nggadahi gelar Sayyidul Anbiya wal Mursalin wa Khatamun Nabiyyin. Kanjeng Nabi sing dadi bendarane para nabi. Alhamdulillah. Remen mboten dadi umate Kanjeng Nabi, Bu? Seneng ora dadi umate Kanjeng Nabi, Pak? Seneng. Alhamdulillah. Masya Allah. Hebate Kanjeng Nabi malih. Niki wong muludan nggih nyritake Kanjeng Nabi to, Pak. Wong muludan men pas karo temane. Jauh sebelum Kanjeng Nabi Adam diciptake dening Allah, sadurunge Nabi Adam niku dipun titahaken, Nur Muhammad niku sampun wonten. Dadi Nabi Adam durung ana, Nur Muhammad niku sampun wonten, Mbah. Manggene wonten swarga. Mula begitu Gusti Allah nitahke Nabi Adam, Nabi Adam mlampah-mlampah ting gedung swarga. Saben bangunan swarga, saben gedung swarga niku ana tulisane Allah Muhammad, Allah Muhammad, Allah Muhammad. Setiap rumah-rumah di surga, setiap gedung-gedung di surga bertuliskan Allah Jalla Jalalu Muhammad Rasulullah. Nek masjid nglagah wonten tulisane Allah Muhammad mboten. Nek urung ana ndang tulisi, Kang. Ning nek nulisi yo apik, sing kaligrafine apik, aja tulisi nggo sepedol. Cepet ilange. Nek perlu sampeyan nang pasar sepuran tuku khot kaligrafi Allah Muhammad, pasang nang jero masjid. Masjid niki njuk dadi bangunan swarga. Kanjeng Nabi Adam ta'ajub, kok ana asma sing spesial, ana asma sing istimewa, asmane sinanding kalih asma agunge Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niku nandake nek Nur Muhammad niku sampun wonten, Mbah. Mula mbah-mbah kiai ulama-ulama zaman rumiyin somo mastani
Nur Muhammad niku diarani Nuril Mubin. Napa, Mbak? Nuril Mubin. Mula karo mbah-mbah yai zaman biyen cok dinyanyekke Nuril Mubin. Solawat Nuril Mubin. Biasane cok diwaca lebar yasinan, lebar tahlilan, angger pacitane arak metu nika Bu, njuk diwaca. Pripun selawatane? Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Monggo. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lebar maca ngono kuwi njuk pacitane njedhul ya apa ora Pak? Lempere metu, gedang gorenge metu, njuk apa meneh? Lentenge metu, apa meneh Pak? Lapise metu, tahu susure metu, rondo royale metu. Alhamdulillah. Ngase ana wong gen kula niku Mbah Yai. Wangger melu yasinan, melu tahlil. Begitu imam tahlil niku wis mulai ila hadrati, wonge niki turu Pak. Langsung dingkluk turu. Ning basa lempere metu kok melek. Kae wong gonyong. Kene ya ana. Wonge ya teko. Manggon mburi po ngarep. Oh, berarti wong gonyong ketularan wong kene. Masya Allah. Niku shalawat Nuril Mubin. Kuwi lagu sing biyen wong sepuh-sepuh. Ning nek lagune wong rebana beda, Pak. Lagune ngeten niki, Bu. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil mursalin. Sopo semene teroret-teroret ngono kae. Selawatan mawon. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil mursalin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil mursalin. Sayyidil mursalin. Sayyidil mursalin. Sallallahu
أحمد المصطفى سيد المرسلين سيد المرسلين سيد المرسلين. Solo ala Nabi Muhammad. Suarane kula sae napa awon Bu? Apik. Nek karo vokal hadroe sae pundi? Sae vokal hadroe rambelo kiai sampean. Ibu-ibu sing kala wau nderekke selawatan tak dongake rejekine lancar. Awake sehat, saged tindak haji, saged tindak umroh, sedane husnul khotimah. Allahumma, bapak-bapak sing mau melu selawatan pak, tak dongake panenane apik, awake sehat, rejekine kathah, berkah melimpah ruah. Kreditane cepet rampung. Ono sing di kreditan. Allahumma. Ning sing liyane do melu selawatan sampean sing buri-buri kae etok-etok ndingkluk. Etok-etok ngantuk teklak tekluk tak dongake nek nang isor longan ra iso ngadeg. Kuwi gayane Pak Saifuddin Al Asep kae. Nang jero longan ra iso ngadeg. Shallu ala Nabi Muhammad. Nikilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Adam tanglet kalih Gusti Allah Gusti Muhammad niku sinten? Kadosipun piantune spesial, kadosipun piantune istimewa. Wong asmane mawon sesandingan kalih asmo penjenengan. Kanjeng Nabi Adam tanglet kalih Gusti Allah. Dijawab kalih Gusti Allah, ya Adam, sliramu ojo cemburu ya Adam, sliramu ojo meri, Muhammad ki besok bakal dadi nabi akhirul zaman, nabi sing bakal dadi bendarane para nabi. Umpama aku kok orang gawe Muhammad Adam, ma kholak tuka, sliramu ya ora arep tak gawe. Lamuno aku orang gawe Muhammad Adam, alam iki ora arep tak gawe. Lamuno aku orang gawe Muhammad Adam, swarga iki yo ora arep tak gawe. Mula Bu, swarga niku cara ana sertifikate, cara ana surat-surate sing nyepeng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wassalam. Lah nek awak dhewe kok mlebu swarga kae kelase nebeng, Pak. Kelase napa? Nebeng. Nek awak dhewe mlebu swarga, Mbah, kae kelase bonceng. Ngertos bonceng? Mongko hondane siji tumpaki wong papat. Sampeyan nang pojok mburi jagong nang begel nika, Bu. Mingkrik-mingkrik kaya rak tiba nggih mboten. Swarga sing nyekel Kanjeng Nabi. Mulane yen kepingin besok mlebu swarga, okeh-okeh ana
maca shalawat dhateng Kanjeng Nabi. Allahumma percakapane Nabi Adam kalih Gusti Allah ternyata dimirengake kalih Ibu Hawa. Ibu Hawa ki lak ya wong wedok to Bu. Sing bakal dadi garwane Kanjeng Nabi Adam. Leres Pak. Ibu Hawa. Wong wedok kuwi Pak, sampean arek ngerti rahasiane. Rahasiane wong wedok ki sampean tok sing tak kandhani, liyane ora. Soale sampean ki tak anggap you my friend. Sopo mburi muni yes ngono kae. Mbah-mbah kok ngerti yes. Wong wedok ke persifatane cok kepingin ngerti. Ya apa ora mbah? Ngerti sing lanang bengi-bengi ketamon karo Pak Lurah. Boso Pak Lurahe Bali sing wedok lak mesti takon. Bapakne Pak Lurah bengi-bengi kok rene arah opo? Ya ora to bune ya tilik kuwe. Ora masalah tileke Pak. Ha apa? Mau Pak Lurah balike ngamplopi pora. Cok ngono to Pak, biasane wong wedokke. Ayo kae mbok gedhe juminah kae. Apa meneh sing lanang ketamon Pak Camat, ketamon Bupati, wah. Wong wedok meklik-klik. Pakne kandel pora amplope. Wong wedok kuwi Mbah. Ibu Hawa wekdal semanten mirengake percakapane Gusti Allah kalih Nabi Adam bahwa besok bakal ono Nabi akhir zaman, Nabi sing banget mulyane, Nabi sing dadi bendarane para Nabi, asmane Muhammad sallallahu alaihi wassalam. Boso Nabi Adam ajeng lamar Ibu Hawa Mbah. Ibu Hawa niku nyarati, Mas Adam nopo dek? Ya ngono to Bu, wong iki urung dadi nganten. Lah isih ana mesra-mesrane ngono lho. Isih ana romantis-romantise. Kaya sampean gek zaman biyen pacaran ke to Pak. Utawa nganten anyar lah, nganten anyar gek oleh seminggu. Melaku-melaku nang pasar karo bojone, wong gek nganten anyar digandeng terus. Ya apa ora Mbah? Ngasih ono montor truk ijih telung kilo wis didomongi dek, awas ono montor truk pundi Mas, kai ijih telung kilo. Masya Allah, melaku-melaku nang galengan yo bareng-bareng, mulakno galengane dolo nyot kabeh, wong galengan cilik kok dinggoni wong loro. Romantis wong gek nganten anyar. Nabi Adam waktu semanten dereng rabi ijeh romantis dek Hawa. Dos pundi dek Hawa? Ngeten Mas Adam, kula purun dirabi jenengan, kula purun diperistri jenengan, asalkan satu syarat Mas Adam, kula nyuwun mahar tulung waoske sholawat. Waoske napa Pak? Sholawat. Ibu Hawa niku njaluk mahar mboten neko-neko Mbah. Mas Adam kula mboten nyuwun emas gedene sak tampah, mboten. Swarga isine emas. Mas Adam kula mboten nyuwun panganan sing enak-enak, mboten. Swarga wis akeh panganan. Leres Bu. Yang aku minta darimu Mas Adam, bacakan aku sholawat. Nabi Adam waktu semono Pak, lolak lolok. Ngerti lolak lolok? Pelonga pelongo.
hula hulu. Solawat ki sing unine kaya ngopo ya? Solawat ki bentuke kaya ngopo? Solawat ki ucapane kaya ngopo? Nabi Adam dereng saged. Akhiripun Nabi Adam tanglet malaikat Jibril. Mas Jibril tak takon nopo Mas Adam? Aku ki arep rabi karo Hawa ning Hawa nyarati mahare kudu njaluk aku kon maca selawat. Ing mongko aku durung bisa selawat. Malaikat Jibril, wah gampil Nabi Adam, gampang tak ajari kula. Sampean iso Bril, saged. Terus Nabi Adam diajari selawat kalih malaikat Jibril. Tirokke kula Nabi Adam, yo. Malaikat Jibril terus maos selawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Mula kata-kata sallallahu ala Muhammad niki diarani selawat Jibril, Pak. Diarani selawat napa, Mbah? Jibril. Mergo mbiyen Nabi Adam arep rabi karo Hawa, Hawa njaluk mahar kon macake selawat, Nabi Adam durung bisa diajari selawat karo malaikat Jibril. Mula diarani selawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Kula nate mireng dawuh masyayih Lirboyo, Pak Yai. Masyayih Lirboyo niku dawuh selawat sing unine sallallahu ala Muhammad kae diarani selawat duit. Diarani selawat duit. Bu, ngertos kalih duit? Bapak butuh karo duit. Mbah-mbah Yai Lirboyo niku dawuh, sapa wonge kepingin saben dina nyekel duit, sapa wonge kepingin sakjroning urip nang alam donya ra tau kentekan duit, macaha sallallahu ala Muhammad saben dina ping 1000. Kuat, Bu? Alah, orang ngasih sak jam kok, Mbah? Boten ngantos setunggal jam. Kula alhamdulillah melu-melu ngamalke niku, Pak. Orang ngasih sak jam sallallahu ala Muhammad ping 1000. Alhamdulillah tekan sak niki nek urusan duit bendino nyekel kula, Pak. Ning aja takon utangi piro. Ayo termasuk anugerah kuwi, Mbah. Golek utangan gampang kuwi yo anugerah. Nggih mboten. Sallallahu ala Muhammad. Mula ayo do ngamal sallallahu ala Muhammad ben uripe tentrem, rezekine mengalir. Allahumma tak ngombe sik yo, Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Niki susu to niki? Niki sing damel sinten? Sing gawe sapa? Lanang apa wedok? Lanang apa wedok, Pak? Iki nek sing gawe kok lanang, tak jajal mesti ora enak. Ning nek wedok beda rasa, Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Tak rasani men marem senajan wis wutah ya, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, janjane nek susune kio enak, ning sayang kurang legi sithik. Tambahi setengah cendok jos nih. Ayo Mas, gawe kene Mas, enak wongan iki. Wutah ya Mas, jan priye iki pengajian kok wutah wetange.
Shallu ala Nabi Muhammad. Lanjut nggih. Karo ngenteni susune meneh. Apa yang dipetik dari acara Maulidur Rasul? Siji, Kanjeng Nabi Muhammad nabi sing paling mulya. Kanjeng Nabi Muhammad swarga wis dicawiske. Kanjeng Nabi Muhammad wis suci sangka dosa. Ning Kanjeng Nabi Muhammad saben wengi nek salat wengi ngantos sukunipun abuh. Ngantos sukunipun abuh. Kanjeng Nabi swarga wis cemepak neraka selamat dosa wis di ngapura. Ning Kanjeng Nabi saben dalu saben wengi salat tahajud ngantos sukunipun abuh. Jenengan nek salat dalu salat tahajud ya ngasek sikile abuh, Mbah. Ngasek sikile abuh, Pak. Oke, sikile sampean kok do abuh-abuhi nang apa kuwi? Ana sing kesle yo ya Bu ya. Ana sing kena asam aurat. Werna-werna lah. Niki ajaran Nabi mawon senajan to wis dadi nabi salate apik. Ha awak dhewe ustad ya dudu. Nabi ya dudu, wali ya dudu, krungu kentong azan maghrib jenggirat ring masjid apa malah teturon, Pak? Krungu azan masjid jenggirat ring masjid apa malah teturon, Bu? Teturon, sapa sing jawab? Nek wong gonyong ana janji wis kentong adzan maghrib hayya 'alal falah sone apik tenan iki sing apik iki sone udu suarane ibu-ibu krungu adzan masjid ora malah ring masjid malah ketungkul rebutan remote karo anake sing ibune arak ndelok RCTI sing anake arak ndelok Indosiar. Ah ibu-ibu ndelok RCTI iki ndelok apa ta Bu? Ndelok sinetron Ikatan Cinta. Masya Allah. Ha anake arak ndelok Indosiar iki arak ndelok apa? Arak ndelok Pengajian Akbar sing ngaos ibunya Nyai Hajah Soimah ligandang dut ngono ki o mahrib mahrib Mbah Yai Mbah Mbah wis tuwa trimone ndelok ligandang dut nang Indosiar kok melu karaoke mending nek nggo mik nggawa cendok iyalah. Masya Allah. Ketika krungu azan maghrib, ayo doring masjid, ayo doring musola, melu sholat berjamaah. Isin karo Kanjeng Nabi, rikuh kalih Rasulullah. Kanjeng Nabi sing parek karo Gusti Allah mawon sholate mempeng. Awak dhewe umate nek kepingin oleh ridhone Kanjeng Nabi arep oleh syafaate Kanjeng Nabi ayo do salat berjamaah ning nek masjid glagah gunung kula yakin lah limang wektune masjide kebak terus nopo malih nek subuh wah tekan latar-latar. Amin ngono Pak kok malah guyu sampean. Allahumma mula salat niku Pak nek menurut pakar kesehatan kosek ono iklan lewat
susune arak munggah meneh. Nek iki tim utama pun tumbang, lah tim cadangan teko meneh. Engko nek wutah meneh tim cadangan telu teko. Masya Allah. Niki lho Mas, niki niku lak corake jan kaya gelas sing ngisor niku madhepe lak ngene to Bu. Padha. Wah niki gelas paling bingungi sak ngalam donya. Mboten apa-apa, tur suwun. Nah nek ngene lak cetho, iki tutupe ya Bu, iki lepeke, iki nganune kuwi enak ketok ngono lho. Nya Mas go medhun wae Mas jan. Gelas ra gaul iki kok. Nek iki ana dombe Mas. Allahumma duki pundi critane niki wau. Duki pundi Pak? Oh tekan latar-latar. Menurut dokter pakar kesehatan, wong kapan rajin salate, wong kapan istiqomah sholate mesti awake sehat. Jadi gerakan sholat niku gerakan senam Pak. Mulai songko takbir niki peregangan kesehatan. Terus ruko niku olahraga boyok kalih lambung. Mangke sujud ono kemanfaatan kesehatan tersendiri. Terus mangkeh atahiyat mulakno sikile kudu ngejejeng nggih Bu nggih. Niku ono kesehatan tersendiri menurut pakar kesehatan. Mulakno kapan jenengan dugi sepuh kok salate rajin apa meneh jamaah awake sehat ganjarane gede. Allahumma niku songko zohire mawon. Hikmahe sholat coro batiniah. Wong ki nek rajin sholat, wong ki nek ra tau gotang sholate atine mesti ayem, atine mesti lembah manah. Wong nek apik sholate ora iso sombong mbah. Wong nek apik salate ora iso anggak uripe. Ana wong kok sombong anggak mesti ora tau salat. Lah nang apa salat kok dititik gawe ngilangi kesombongan nggih. Mergo salat niku merendahkan diri. Sekujur awak niki anggota pundi sing paling penting Bu? Sekujur awak, sekujur anggota badan niki ana anggota sing paling vital ya kuwi sirah. Nggih mboten? Wong urip mergo ana sirahe. Senajan buntung sikile ning kok ijih ana sirahe saged urip leres. Senajan to buntung tangane ning sirae kok isih tememplek ijih urip. Senajan rande tangan rande sikil ning kok sirae ijih ana ijih urip. Tapi ana wong tangane komplit sikile komplit ning sirae ora ana mati Pak. Nggih mboten? Mulakno zaman biyen karo bapakne kula cok diweden-wedeni. Le, nek maghrib ke ngaji aja cok dolan nang arep omah, bali nang musala, bali nang langgar, bali nang pondok ya le nek maghrib. Aking nopo to Pak nek maghrib-maghrib medal saking dalem, engko ndak ana hawong. Kene ndak ana hawong, Mbah. Hawong ki sikil ana tangan ana ning dasi ra ana. Jari wong biyen hawong. Kayak hantu to Bu? Meden-medeni cah cilik. Jebol-jebol pancen bener. Sikile komplit, tangane komplit ning sirahe ora ana mesti mati, nggih mboten? Alat paling vital, anggota paling vital sekujur tubuh manusia kepala.
Lanaliko sholat kepala sirah niki kon sujud kon dingkluk menghadap Allah. Nikilah ajaran ketawaduan. Leres pak. Padahal bu, sirah niki larang regane modale yo oke. Sirah niki larang regane modale gede pak. Jenengan arak gawe KTP sing dipoto sirai nopo dengkule sirai ono wong glagah gunung KTP kok moto tungkak sikile ngono ora ono. Jenengan ajeng haji ajeng umroh gawe paspor sing dipoto dengkule nopo sirai sirai nek ora ono sirai rasido kaji mbah. Leres ngasih ibu-ibu tok ming kepingin wajahe glowing wah apa ae wedak dinggo mulai songko Viva Mustika Ratu Vaseline Okana MS Glow wah sing larang-larang kabeh templekke nanggon pipi yo mbah. Boso satu saat arak pengajian Mustika Ratu ne ente Okana ne ente Viva ne ente labur tembok templek ke pipi men putih. Sirah niki anggota sing paling vital regane larang modale kathah tapi ketika sholat ketika menghadap Allah sirah sing regane larang sujud dingkluk tengarsane Gusti Allah. Niki falsafah salat pak. Mulakno wong sing rajin salate atine mesti lembah atine mesti tawaduk persikapane alus persifatane apik. Allahumma dalam sosial sholat niku iso ngajarke kekompakan. Sholat niki ora pandang bulu. Sopo wae sholat wajib wudu. Nggih Bu nggih. Lurah sholat wudu Pak Lurah. Nggih. Camat sholat wudu sikmat. Camat. Kiai sholat wudu seyi. Ono jawabane Bu. Ustaz salat wudu se. Nah, pinter sampean. Wis mulai pinter sampean. Gubernur salat wudu se. Kok saya pinter. Pinter sampean. Bapak-bapak iki. Presiden salat wudu se. Nah, cerdas sampean. Kok pinter sampean iki? Sholat ngajari kekompakan ngadep Gusti Allah niku kudu setara menungso urip nang alam donya ora ana sing unggul namung setunggal inna akramakum indallahi atqakum. Mulya-mulyane wong nang ngarsane Gusti Allah ora sing paling sugih ora sing paling ganteng ora sing paling ayu ning sing paling takwa dateng Gusti Allah. Muga-muga muludan hikmai ningkatke ketakwaan dateng Gusti Allah. Allahumma amin. Muludan ningkatke ngibadai awak dhewe dateng Gusti Allah. Allahumma tak unjuk yen iki. Nek iki sing gawe lanang karo wedok. Tasih lanang yo sing padha mau beras. Mbok jenengan Mbak sing ndamelke Mbak. Ning kene sambung pengajiane. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Niki terlalu legi. Alhamdulillah. Sing nomor kali nopo sing dipetik sa
Aisyah niku nate dawuh. Wa kana sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi niku akhlaki lir kadiane Al-Qur'an. Wa khuluquhu Al-Qur'an. Akhlaki Kanjeng Nabi Al-Qur'an. Mula ra gumun zaman biyen para sahabat kok ngapal Al-Qur'an. Nyawang Kanjeng Nabi wis kaya nyawang Qur'an, Pak. Kanjeng Nabi niku nggadahi santri zaman biyen. Jenengane santrine Kanjeng Nabi niku Ashabus Suffa. Napa, Mbak? Ashabus Suffa. Niku cok manggon nang pelataran Masjid Madinah. Cacahe Ashabus Suffa niku dingendikake 600 wong. Ana sing ngendikake 700 wong. Jadi sing jenengane pondok pesantren kiyo awal mulai songko Kanjeng Nabi mulo bukane Ashabus Suffa. Diteruske Sunan Ampel gawe pesantren Ampel Dinto. Lah niku Ashabus Suffa sing cacahe 700 wong ngapal Quran kabeh, Pak. Sinten mawon teng rikono Abu Hurairah, ono Ibnu Abbas, onten Abdurrahman bin Auf. Niku sedoyo apal Quran. Napa sahabate Kanjeng Nabi Qurane do ape-ape, Qurane do apal-apal, mergo nyawang Kanjeng. Mula Kanjeng Nabi lir kadianing Quran mlaku. Awak dhewe kepingin niru Kanjeng Nabi maca Al-Qur'an ngerteni isi makna dari Al-Qur'an. Mene awak dhewe sepuh-sepuh kok ngaji Qur'an jan wis latlaten ya, Mbak. Ngaji koyo ngene iki ya wis kadangane mudeng ya pas mrene menang kene. Engko bali ya mbrek. Mulane jenengan iki aja kapok-kapok le ngaji nggih Bu nggih. Ora apa-apa ngajine wong sepuh kuwi agungan tuwa. Mlebu kuping tengen, metu kuping leres, Mbak. Kadung dipidatoni ra ngarep kok jan mantu-mantu koyo ya-ya. Tekan omah iki lho. Takone lho sing nang omah, Pak, kok sampean ngajike oleh apa amber lho kae. Nek awak dhewe memahami Al-Qur'an pun sepuh pun angel. Awak dhewe cara wis ora iso, isih ana harapan. Sinten putra wayah kula jenengan? Nggih, Mbak. Anake kondo ngaji, anake kondo memahami Al-Qur'an. Minimal nek anake dhewe ngaji, Pak, uripe iki beda karo sing nang dalan-dalan iko. Minimal nek putra-putri kula jenengan ngaji kumpule iki ya karo kiai, karo ustaz. Beda ato karo sing nang dalan-dalan niko, anak jalanan niko, Pak. Masya Allah. Ngono ki nek malam Minggu ya do kluyuran to, Mbak. Malam Minggu do kluyuran. Moko pancaane jan ra enak disawang kae kok, Pak. Wong dalan kae. Rambut pising sisih tengen abang. Sing sisih kiwa kuping. Sing tengah gelaji mesin. Banyak pancaane lho, Mbak. Kowe nganggo kathok Levi's dan rambut jaji bolong kabeh. Bodi sore bolong, gunting kulit bolong, tekan bokonge bolong. Mending nek wong Eropa, wong Amerika, wedok-wedok Eropa nganggo kathok bolong-bolong, apik wong putih mliti mulus. Wong wedok-wedok mlagah gunung. Jero wong biyen iki kempole kakian mulmur.
sikile retak-retak bekas gorengan tak kok nganggo katok bolong-bolong ayo dikukur mebul minimal nek putra putri kula jenengan ngaji nang TP iki ora kaya pusing nang dalan-dalan kae. Wah, ya ini jan senak banget. Numpak gaen numpak Vespa, Pak. Numpak Honda Vespa di selah angel pol itu. Jeglik gur ora urip-urip. Jeglik gur ora urip-urip. Boso pisan di selah jeglik gur unine rondo. Masya Allah. Monggo Vespa ini luar biasa, Bu. Vespa ini lain daripada yang lain. Jelas bocah gak listrik, cowok banget kayak. Wah, masya Allah. Wonge tindian. Le tindian mending nek emas gawe tindian ala wong kawat jemuran kuwe. Pasang tindih. Masya Allah. Kene anak dhewe kok ora ngaji, ora diajari kumpul para kiai, masya Allah. Iso-iso nasibe nang dalan-dalan. Na'udzubillah thumma na'udzubillahi min dzalik, masya Allah. Mula ngerti ngajekke Al-Qur'an ben kenal ngerti adab tata krama ben kaya Kanjeng Nabi. Kon ngaji nggih Bu nggih? Kon ngaji nggih Pak nggih? Lari-lari diopiai kon ngaji. Muga-muga dadi bocah sing salihlah. Aku coba bocah-bocah nang dalan-dalan kan. Wong iki nek ngaji tata kramane apik. Putrane jenengan kok ngaji kon apa-apa mesti iso. Kon azan nang masjid, kon azan nang musala mesti pinter. Wong nek ngaji azane mesti apik, Bu. Ngeten iki tak contohke azane sing ngaji Masjid Agung Temanggung sing azan lulusan pesantren. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Koyo nang Mekah. Masya Allah. Masjid Agung Wonosobo sing azan yopo lulusan pesantren, lulusan TPQ. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wapik kok tenan wong ngaji kok. Masjid Sepuran Kota wandane wapik lulusan TPQ pesantren. Hai lulusan pesantren Masjid Lagah Gunung. Wah, luwe jos meneh. Antik suarane unik, jengkoke ala akhirat, lagune Malaikat Izrail. Sing adang wong tuwa umur 90 tahun. Kayane jenenge Mbah Marno. Mbak Yanto, Mbak Pur, oh Yanto, wong cok adaniku Mbak, mangkih nang swarga rombongane sahabat Bilal bin Rabah. Wong sing adaniku tukang adan ora oleh anugrah jihad. Sok nang akhirat sapa sing giring sahabat Bilal bin Rabah. Mulano Mbah Muryanto niki to. Sapa? Pur. Oh, Yanto. Sok pinang gurine sahabat Bilal. Wah, nek kleng karo ting-ting ketok, Mbah. Sokan azan rapopo, Mbah. Ning nek wis sepuh ganti sing nom, wong ana rebana, ana T
TPG ono madrasah genti sing nom nek sing andal kok apik insyaallah masjid yo melu regeng Allahumma amin. Andal kok wong sepuh yo marai sing ngantuk tambah ngantuk. Dene apote gelak biyen nggih niki kula nyemangati sing pomrong ben supaya masjid mriki tambah oke jamaah e tambah regeng masjid e Allahumma amin. Kok jam dhisik kok sampun jam 2:30 niki Bu. Lanjut apa sampun? Sampeyan iki loncat lanjut meru urunan piro? Ini menurut rapatnya kandel. Alhamdulillah. Terakhir monggo donga dinunga berkahi mulut dan hikmah mulut dan pindah malih muga-muga nambahi rasa takwa kita dhateng Allah Subhanahu wa taala, tambah apik ngibadahe, tambah rajin salate, tambah semangat jamaahe Allahumma amin. Berkah manfaat sedoyo, selamat donyane, selamat akhirate Allahumma amin. Lillahi wali syafaati rasulillah wali ijabatil mas'ul. Al-Fatihah. Alhamdulillah bisyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tuhan sinten? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya rabbana lakal hamdu wa lakal mulku wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultani. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hasil maqasidana ya Allah, maqasidad dunya wa maqasidal akhirah, waqdi hajatina, waqdi hajatina, waqdi hajatina bil khair, waqdi hajatina bil khair, waqdi hajatina bil khair. Allahumma rzuqna ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan thayyiban muwassa'an. Ya Aziz, Ya Ghaffar, Ya Aziz, Ya Ghaffar, Ya Aziz, Ya Ghaffar, Ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten lan semanten ingkang waget dalem aturaken kathah kalepatan nyuwun pangapunten matur suwun sanget sampun kersa mirengaken usikum wa iyaya bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.